Sudah. Iya iki sesuk iki butuh duit. Terus iki aku bingung neng ndi lebar kereta. Lah, Bro. Aku iki sesuk iki butuh duit. Aku iki bingung piye iki solusine. Terus piye enake motor elek iki piye? Motor endi ya? Ya kae lho, motor kae ngarepan kae lho. Oh iki. Kuwi jawaban tak gadekno apa piye apa tak dol ngono amrene duit akeh. Endi enak ya? Piye kira-kira enek pura kuwi lho. Aku aman, aku nek duwe ya dikeki koncone. Nenek tapi urung tak gowo iki. Iya, Jimo oke lho kok. Aku jonggole motor nang ngarepan ki lho. Wis nek aku tak jebol sik. Iya. Nang tak tani tenan lho iki. Iya. Ya ya. Oke iya. Ya, Bang. Tentane sik ya, Bro. Iya, nang nambani, Bos. Soale iki wis diuber-uber wong ya. Tapi anake kok sakmene. Lah, piro ta iki? Ya kurang luwih ya 5.000. Ya kae montore iki digowo. Iya. Yo tak gowo lho. Nah, iki sesuk. Lah, ndi rokok gak? Lah, rokok ya iki, aku dhewe bingung duit mbok. Penting ngene iki. Iya. Lah, jan ana Siti mewah iki. Apa kondi iki, Bro? Enak iki. Enak virusnya ora. Ora wong kuwi rokok lengge dhewe. Kowe tan omah kono lho. Rajangan dhewe. Nek kowe tan omah kono, wis to. Nyampleng. Ditoknya anu lho, motore ya beres. Lah beres surat-surate ya enek ning jok kono engko. Lah. Nah. Lara gecang ngene. Wis rampung kabeh kok. Iya ya wis matur nuwun ki pokoke nek arep pamit ndang pamit nggo silai dhewe beneran ya. Ya wis matur nuwun pokoke ya wis ndang digowo kae. Ya wis clear pokoke ya. Ya wis aman clear. Ya, Bro. Boleh Ya. ya. Oke ya hati-hati ya. Yuk. Lah emangnya butuhmu piro to? Alah rasa kuwatir, aku ki mau lagi kare. Tenane. Iya, wis piro to? Lah lajone 3 juta, mbok wis 10 juta kok. Wis iya, lah. Wis. Mbok nek kurange ngomong. Wis. Itu, lah. Lho tenan tak tata iki wis. Bingung ae HP-ne tak krung mergo aku yo selingkuh. Om. Ya, sik, sapa kuwi? Nek opo? Anu ya. Walah, kamu mungkin. Piye? Motorku ning ndi? Arep tak Motor? Heeh. Sik, tak eling-eling aku tak tangi turu iki lho. Yo, motormu kayak digawa Waidi yo kae. Engke tak sileno ulang nyilih sepeda motor nggo tuku rokok jare. Oh alah iya. Bisa digoleki sik nggon Waidi ya. Aku tak turu neh. Ya langsung aku ya. Tete. Lagi motorku ada ning kene iki. Motormu piye? Oh, iki bar nang gade kempir kae lho. Lho. Ya tekan ono kempir, asik sing Iki aku. mau konggone Waidi. Wong. Ya Enake piye iki? Oh, paren ngger wae dhewe piye genane? Saiki ra ono wae piye? Iya. Iya Rono. Warane tak gendok. Genano. Wis wong telu ora ngok ngeweh. Piye to iki? Kono ae dalane penak. Motorku gak kena. Wis mbok guweke rumah samu di apa? Mamula. Tak tarak to pengen nyilih duit. Lah ya batinku. Dewinya tak ikhlasno wis rasa balekno, rasa utang. Kamu salah duit kowe kon balekno.